Aro na Rayana. Ngandel ora matane. Nguyui triplek to kowe. Suarane dadadadadadek. Kamar kowe. Sulak kesusu kowe, Bobo. Diritke. Kowe gedhe tuwa kok ora diritke. Nanti kaya ndas prenjak. Bapak saku pola gocek kita ngomong ya kok saya wangi ngurusi si Uda bapak Uda bapak maju ngapa kok ora kompak nah gini pinter wah geleleng tenan monggo iso ngalahke wong lemu kaya ngene. Wujudnya buta, dedek piadeknya gede dhuwur. Tok ajar wae nganti ora iso apa-apa kaya. Iki pas menang. Engko iso, pas kalah ya iso. Ayo. Sambata legane atiku. Aduh mati kula. Aduh. Ayo sambata. Aduh. Aduh aku njaluk urip aja. Takoni ya. Kuwi wong endi? Kuwi wong endi? Aduh, wong lah aduh. Ayo tangi. Ora iso, tangi. Oh iso. Ming tangi kok dadak ditabuk. Karena aku nak boten ditabuk kebablasan turu. Kakyat risang kapirangu nanggul kinembet kembet dosang reknaning bawono ing ong panjeceng jeneng Narayana ini jaguneman mesti malah mulang kaya guru mejang kaya pendito. Aku ming diwekas karo Bapa Sagupa. Nek kowe lunga pamito, nek kowe arep nglungani widoro kandhang kene kowe matur karo bapakmu ngatur karo ibumu. Supaya lungamu dipengestoni karo wong tuamu. Slamet ing dalan apa sing tok kaya iso kasembadan. Lah ngaten ki mawon cetha kok dadak panjenengan menika kaya wong arep ngukum karo wong lho. Nakoni kok le daki-daki ora sagunang dunem tampu ngono. Wis, kowe arep lunga-lunga ning bapak pamit karo Bapa Sagupa. Nek nganti sawah Tegal ke tak tinggal ora urung ora bakal rampung gaweanku penake nek arep lunga pamit karo Bapa Sagupa biyo sagopi nggih Karyan putra lamun kawekasan ya kok wisanggeni moyo ong wisanggeni moyo Wisnu Pratinto ong nek ora dingonoke ndak kesuwen ya Kakang Udawa lah iya kesenengane sok gaya. Dumadi percaya karo Bapa Sagupa, percaya karo Biyung Sagopi terus rumangsane kaya sing nguasani omah kene. Mula aku melu kowe iki janjane aku ora betah nek kok krasane kemlindhi. Lah iya. Turai greh loro ya pangan kabeh. Iki monggo diweling karo Bapa Sagupa nek iki lawe Udawa karo kok krasane di aku ming diturai balung. Mangsane aku kirik wae piye. Ya sing sabar, ya sing sabar. Ning ra ora-orane kae rak sedulurmu to Kakang. Lah iya.
kae sedulurku mulo aku ya ming trimo ngalah sing jeneng wong tuwa iku kudu ngalah. Ora jan-jane kowe iki mawarne ndi to, Narayana? Kakang Udawa. Piye? Satemene nggonku lunga iki mau rasaku iki kok ora kepenak. Rasamu ora kepenak perkara. Lah ya sing tak kandhake marang Kakang Mas Kakrasana mau. Mandura ketaman gonjang ganjing. Ratu Mandura ora iso paring mangandikan ing kengisa Sinurdarsana dening para kawula wekasan menca-mencle kaya banyu tumumpang godhong sinthe pangendikan ing Ratu Mandura. Akeh para kawula ing ora percaya marang adeking Nalindra Mandura, luwe-luwe akeh rusuh reresah. Upama ora nganti gawe kapitunaning kawula Widara Kandhang lan sakiwa tengene wae ora apa-apa, ning bareng aku tau tate lunga saka nego Widara Kandhang. Niti priksa kananing para kawula biyo-biyo. Lah kok dadi mesake temen kananing para kawula negara Mandura. Kiwa tengen desa Widara Kandhang ngene nganti sakeh sing padha ora iso mangan nganti sakeh sing ora padha iso tuku sandang. Merga saka pokal gawene wong-wong Mandura ingkang jebule tinemune. Ya kuwi njaluk pajek ingkang ngungkuli kawan pernatan negara Mandura. Lho. Kuwi jane wong ngendi kaya kuwi? Aku dhewe ora ngerti. Mula tuwuh tandha pitakon jroning atiku apa ya iya wong Mandura kuwi mentala narik pajek kelawan kawula. Mandura mongko ngungkuli kelawan pernataning raja. Wah kuwi ana dom bundel. Wis nek ora iso ngarani rasah ngarani. Dom sumurping banyu. Ah, dom sumurping banyu. Dom sumurping banyu tegese mbok menawa ana wong liya ingkang mbebutek banyu bening kahanan negara ing Mandura. Wangune pancen kaya mengkono. Mula kowe karo aku aja wajib mangkuasta wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese kowe nek omong ora sangel-angel to. Wisuh lumuh ngentasi perkara. Tegese mangku tangan ora gelem tanggung jawab kahanan negara. Kowe ngelingi ento kowe iki kawula negara Mandura. Heeh. Arep kowe karo aku ki wong desa ning nek kahanan negara kaya ngene iki sak ora-orane melu mikir. Melu budidaya piye udu penemu, udu iguh pertikel supaya kahanan negara kuwi tentrem. Luwe-luwe aja mung udu penemu, udu iguh pertikel. Yen perlu nyorohake pati uripe awake dhewe kanggo katentremaning negara Mandura. Wah. Gegayuhanmu iki keduwuren. Keduwuren piye? Nyorohake pati urip tumrap negara Mandura kowe karo aku ming kawula kok dadak nyorohake pati urip. Kakang Udawa. Mandura kene iki bumi wutah gethi awake dhewe. Kowe karo aku lair ana Widara Kandhang wewengkon negara Mandura kuwi wis diwajibake wong sing lair ana negara Mandura tentrem lan orane kuwi uga dadi tanggung jawabe wong sing wis dilairake ana negara Mandura. Yen kowe ora tresna ora gelem natohake pati uripmu marang negara Mandura tegese kowe wong sing ora tresna karo bumi kelahiranmu. Uripmu ora bakal ana gunane apa-apa. Aning pati uripmu nek mati ora urip meneh. Kowe nek dikandhani mesti ngayal to. Kowe percaya karo aku to. Aku ki wong berngelmu. Yo iya. Iya wah jan. Omongan karo wong ilmu ya angel. Angel tenan. Mula kowe manut karo aku. Wis to aja percaya aku tak manut karo kowe. Iya. Rekat lambang rata tanpa antara. Prateng sukune ngarep ram kang tumingal. Dari ngantos paripurna sampe Balawacana. Kasaru ing mlajar-mlajar kawula. Inggih saking Karang Pradesan. Sak caketing kademangan Widara Kandhang ingkang wonten minggah wonten ing pendhawuh kademangan karo kaget Sang Narayana miwah Sang Udawa wau. Engkang sowan den. Lho. Iki sapa iki?
semongko sak ngertiku aku durung tahu wanoh ana pawongan Widoro Kandhang ingkang wujude kaya ngene. Kowe nuwun sewu piyayi saka jabane Rangkah Widoro Kandhang. Nggih. Kowe saka ngendi? Kula saking desa sak kidulipun Widoro Kandhang. Kula saking pedusan. Oh, saka pedusan. Nggih. Kula mon Singanjaya. Singanjaya. Jaya. Nggih. Naminipun Nem Ambon. Oh. Lah ana apa anu Den? Wonten pundi malih kula badhe nyuwun senjata pitulung dhateng sinten malih? Jawi namung ndindang anu Den Narayana. Jir panjenengan menika nem-neman ingkang wantun ngadepi dhateng swasana menapa kemawon. Dadosna kawuningan bilih. Pedusan sakmenika dipun ampyak wadyabala saking Mandura. Wadyabala raseksa, wadyabala menungso ingkang setengah raseksa. Sami nyuwun pajek, sami nyuwun bondo prabeyanipun para kawula pedusan kula sumangkaaken. Sinten ingkang boten saged bayar dipun pejahi mila bangke wonten pundi mlasah atus babatan pajeng. Di desamu saiki diampyak karo wong negara. Inggih. Wadyabalanipun wengis-wengis. Ndak dipun suwuni pajek boten ngaturaken tumunten dipun pejahi. Kula sumanggaaken Raden Kakang Udawa. Nggih. Kowe gelut wani ora? Ora. Kowe gelut wani ora? Lah masalah ya apa? Lho, kowe iki ora ngrungokke apa piye? Iki lho. Si Ambon niki. Iki nom-nomane jenengane anggo gedene Singanjaya. Nggih, kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun pitulungan. Nyuwun pitulungan. Kowe nek pancen wani tenan, ayo saiki budal neng desa pedusan ngono. Wong-wong saka negara sing arep njaluk pajak para kawula. Yang perlu ditrenggalangi, yang perlu ditotohi pati. Wah. Kok golek acara liyane wae. Yo. Golek acara liyane wae. Kok sik to, kowe gelem apa ora? Lah ning piye yo? Piye nek kowe ora gelem ora sama ora tandangane dhewe kan kan. Kandani bola bali. Kowe kudu mbayar. Kala sasi ingkang kepengker kula sampun ngaturaken. Gusti, ning dina iki pancen pajek mau kudu kaping pindho sesasi. Waduh, mboten saged ngaturaken. Kula mboten saged ngaturaken. Kula mboten saged mbayar menapa ing dipun suwun dening piantun piyayi saking negari menggari dalan loro. Kowe mbayar apa tekaning pati apa tak gawa bandamu? Laturi mlebet wonten ing griya kula sampun mboten gadah menapa-napa, namung ceret kalih. Mboten gadah menapa-menapa. Kowe gelem mbayar apa ora? Kula mboten gadah menapa-menapa. Kowe gelem bayar apa ora? Kula mboten gadah menapa-menapa. Kula sumanggaken mlai badhe dipun pejahi mati.
geleleng tenan. Monggo iso ngalahke wong lemu kaya ngene. Wujude buta dedeg piadeke gedhe dhuwur. Tok ajar wae nganti ora iso apa-apa kaya. Iki pas menang. Engko iso pas kalah ya iso. Ayo. Sambata legane atiku. Aduh mati kula. Aduh. Ayo sambata. Aduh. Aduh aku njaluk urip aja mbok pulo soro. Ora bakal tak kae macak. Mesti bakal tekaning pati. Aduh. Takoni ya. Kuwi wong endi? Kuwi wong endi? Aduh. Wong lha aduh. Ngono kuwi, nek karena nakoni supaya ngaku ora dijotosi ngono ora apa-apa. Ayo, kon ngaku. Ayo ngaku lah. Ora ngaku. Aduh. Ati aku. Wong endi? Aku wong Sengkapura. Lho. Wong Sengkapura. Sengkapura kuwi ngendi? Sengkapura kuwi kadipaten bawah keperintah negara ing Mandura. Lah kok dadi njaluk pajak kok ning mengko negara Mandura? Iya, mergo sing dawuh putra Mandura ingkang kekasih Raden Kangsa Dewa. Kuwi putra Mandura ingkang wis pinasrahan dening Ratu Mandura diwenangake narik pajak marang kawula sak negara Mandura. Kakat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono. Aduh piye dudu wong Mandura? Lah iya ning kuwi anak Ratu Mandura jenenge Kangsa. Wo lah yen ngono kecekel. Undraning perkara kecekel. Sing njaluk pajak liwat saka pernatane negara Mandura kuwi dudu wong Mandura. Nanging pancen wong Sengkapura andane anak man Ratu Mandura sing jeneng Kangsa Dewa. Terus iki piye? Iki karepe piye kok patrine nang kene? Aduh aku njaluk urip. Aku njaluk urip. Aja dipateni iki dudu wenangmu. Ning takonono bandane entuk pira? Uculono sik aja tok idak cengeling ngono kuwi. Ayo tangi. Ora iso. Tangi. Iya. Ming tangi kok dadak ditabuk. Ora niku nek mboten ditabuk kebablasan turu. Terus kon ngopo no? Takoni bandane le njaluk kawula wis entuk pira? Lemun jaluk bandane kawula wis entuk pira? Ha inggih menika wonten kantong menika. Kene. Dijaluk. Kene. Ora dalah kula badhe nampi duka saking Raden Kangsa. Perkara didukane pi perkaramu. Ayo kene, ora rela kepruk glugundasmu. Ha inggih, monggo. Monggo. Wah, wong kok kejeme kaya ngono. Isih kejem kowe nggono narep pajak kawula. Inggih. Iki dikapangi no. Ditumbang loro. Hus. Nek kowe mangan bondo kuwi kowe melu dosa, mergo kuwi bondone kawula. Ning lumpuke bondo kuwi nganti paribasan adus getih kawula ming dijaluk karo wong Sengkapura. Ah terus dijaluk mengko didomke dibalik karo kawula sing wis dijaluki karo menungso Sengkapura iki. Oh iya. Iki aku tak njaluk sithik tuku rokok ya. Ora sah. Aku wis telung dina ora udud. Mengko tak goleke mboka. Apa? Kuwi lho sing rajangan kuwi mbako kok mboka. Engko tak goleke kowe karena aku wis rasane aja nganti nganggo dhuwit kuwi sithik wae. Wong rekoso kowe. Kuwi dhuwite wong akeh aja dienggo. Iya. Nek nganti nganggo duwite wong akeh kuwi ciloko. Tenang. Sing ndongake wong pirang-pirang. Tenang kuwi mergo sawangan lho. Kawula sing dijaluki pajak kuwi deloken raine ra wis putih-putih kabeh to. Oh, aja dienggo.
ana sing nganti ora cukul rambuté bareng. Terus buta iki kon ngopo? Kon bali. Kon madul karo Ratu Gustine. Kon ngomong karo sing jeneng Kangsa Dewa kuwi. Yen wani njaluk pajak kiwa tengen Widara Kandhang gedene kademangan Widara Kandhang. Kon adu arep karo Narayana. Wis kono, matur karo sing jeneng Kangsa. Tak ajangi jembar, petengane wani, padhangane apa meneh regane ati. Oke lho iki no. Oke. Sak kantong kaya ngene. Wis suwe aku ora nyawang dhek sak kantong ngene iki. Anjoko sithik-sithik ora, ora wis. Aku bare perang yo. Telaku garing. Ngombe banyu sendang. Wah. Mbok tak golek STM. STM STM apa? Sing wong Sengkompulo. Hmm. Bondo iki dibalekke. Dibalekke alon-alon karo para-para sing wis rekoso uripe dijaluk pajak dening wong Sengkompulo. Sing adil. Iya, iya sing adil. Pokoke kowe karo aku ora niat kemetok-ketok. Muh kepengin golek adiling kahanan iki. Iya, nah aku manut karo kowe Narayana. Neng kalang banak klara pandan moncarti non ler kekoneng suram sorot etan badak ngok kasoran pacaring purnameng kekono ong ono wong nyambut gawe diundang kon Bali iki ngopo-opo? Angkrasana. Piye? Kowe tak kandhani ya. Iki ana kabar sing marai ati kumesar. Lho, kumesar perkara apa? Kowe urung krungu ta getok tularing para tangga teparo kabar ingkang sumebar warata nganti ngebaki kademangan Widara Kandhang. Nek saiki Widara Kandhang ki ana sewijining nom-noman sing ngembake awake kaya dene pahlawan. Pahlawan yo apa? Yo wong sing seneng kemetok-ketok kuwi lho men dianggep wong sing men dianggep ka wong sing seneng utawa golek jeneng nang ngarepe kawula. Lho. Ora sik sapa? Sapa sing golek jeneng nang ngarepe para kawula? Kanthi srana mbantu uripe kawula ning jebule mbantu kowe tak omongi ya. Wong mau senengane begal. Begal wong Sengkapura, begal wong Mandura sing narik pajak ana ing wengkon Widara Kandhang. Ana? Yo. Nah mengko nek wis
entuk duit, duit pajak sing digawa wong Mandura karo wong Sengkapura kuwi iso direbut karo begal mau ora nggunakake duit mau ning didum. Didum ning gone para kawula sing padha dijaluki pajak karo wong Mandura mau. Kuwi padha karo sisip sembire gawe sengsaraning wong Widara Kandhang. Sisip sembire dadi rekasane wong Widara Kandhang. Lire piye? Nek nganti wong Mandura iki kok nesu. Para satriya prajurit Nayaka Mandura padha nesu. Tumuli ngempyakake para wadyabala akeh goleki menungso mau. Ora urung sing bakal kapitunan mung wong Widara Kandhang. Nek nganti ora ketemu, nek nganti terus wong negara padha ngawu gawar-ngawur gone nindakake panguwasa. Widara Kandhang diobong, Widara Kandhang digoleki utawa diopyak yen perlu. Kabeh wong kawula Widara Kandhang dihukum kabeh padha karo sing tumindak wong siji ning sing cilaka wong pirang-pirang. Nah, kuwi jenenge wong mletik pikire kaya ngono kuwi. Sing tak kuwatirake ya kaya ngono kuwi mongko kami tuaning Widara Kandhang ki bapakmu. Nek nganti bapakmu diundang karo wong kraton, sagopa wong Widara Kandhang kok ana sing kepengin dadi wong sing pinunjul sapa? Mongko aku ora gelem aku. Nek aku ngaku aku ya kelangan. Sagopa kowe hukum gantung, kowe gelem apa bapakmu melet-melet dihukum karo wong Mandura. Ora kok sik. Kok bapa nangis ki ngopo? Lah yen to minta kaya ngono ki adimu Narayana. Lho. Apa-apa wis nyatake dhewe. Nganti kaget aku, mewahe tiba saka kursi. Mergo bapa paring pangandikan sing tumindak kaya ngono kuwi adiku Narayana. Narayana kuwi selawase ora tau wani perang. Narayana kuwi selawase ora tau wani adu atus sing balung kleting kulit. Lah sing bantu sing tuwek. Si Udawa sing bantu wong loro kuwi. Mula wingenane aku weruh kok ngethoki kain ireng. Di bolong loro ki jebol dinggo ndelok mata terus ditalekke mburi men kaya jaman nom-nomane bapakmu nek ndelok film Coro. Apa Coro? Coro ira kewan. Eh lho sing di lubet matane kae lho. Karepe kaya ngono kuwi. Nggih. Iki kelakuane adimu iki nek ora tok elekke iki nyembet uripe wong sak Widara Kandhang tak golekane. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken dewe kramaniro kang kumitiran ing asta kang kumitiran ing asta aneng asta piye kan marem to ning ati. Ya nek aku ki jujur wae no, ngaku ki wong isih jejering menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati. Sing jeneng menungso kuwi sing duwe pepinginan, nek duwit perlu duit semono akeh mongko saka perak saka emas ngono kae rasane kepengin nyeler siji tak nggo urip. Kowe nek nganti wani njupuk duit pajak sing direbut awake dhewe saka tanganing para punggawa Mandura, punggawa Sengkapura. Kowe dosa.
mongko dosamu ora bakal iso ilang. Dosa kuwi sesuk lemetong nek kowe karo aku wis tekaning pati kuwi dadi etunganing sing gawe urip. Ditebus nganggo apa wae ora iso. Mergo wis tumindak ing ora sak mestine. Kowe ngerti to, pitungen to. Saiki to eling-eling. Duit sing diklumpukke saka Nayaka, saka kawula dening Nayaka Mandralan Sengkapura kae marata gage. Kowe weruh dhewe. Nganti padha direwangi turut sawah, turut tegal. Panase ngentang-ngentang kaya ngono padha makarya nyambut gawe mengko nek wis panen tumuli didol, mongko batine ora sepiro wae. Direwangi golek dhuwit kaya ngono dijaluk dening negara. Mongko jebulana sing tumindak ora sak mesthine ya kuwi wong Sengkapura. Lah nek dhuwit mau tok gunake upama tok nggo mangan dan ora bakal ndagingi upama tok nggo ngombe ora bakal nyegeri. Upama tok nggo tuku rokok kuwi kebule mengko nyelaki ning telakmu malah kepara kowe lara. Si omong iki sing apik sono. Apa meng jupuk nggo tuku rokok kok ora entuk? Ora entuk. Kowe kan aku kudu nindakke. Kewajiban iki kanthi sabar lan ikhlas. Aja meng salah siji lho. Nek sabar kuwi kadang kala isih ngampet, ning nek ikhlas kuwi pancen wis lila. Ngono ya. Iya. Contone wong ikhlas iki piye? Iki aku nek omong tok arani mengko aku saru. Ora nek nggo ngembake ora apa-apa. Contone wong ikhlas iki wong bebuang. Ora sembrono. Lho, tenang. Kowe tau apa nggondeli regetamu? Kowe tau apa atimu nggondeli regetamu? Tok buang wang wis ora tok pikir, rampung ya ora tok pikir. Kuwi jenenge wong ikhlas. Lho iki pancen sanepane kaya ngono kuwi, contone kaya ngono kuwi. Iya ya. Atos ya ben, ajar ya ben kuwi sing diurusamu. Ning ya tenan kok, ning tak pikir ya tenan kuwi. Kuwi malah ape. Lah embane kaya dene wong bebuang kuwi isih ana. Ana meneh contone apa? Wong bebuang kuwi nggawa pecut. Kuwi embane wong pelit kaya ngono kuwi. Kok wong pelit? Lah iya. Wis bebuang isih nggawa pecut, dirubung laler wis isih digusah. Kuwi tegese kono-konoane dirubung laler wae ora entuk apa meneh duwite coba pitungan. Wah, kuwi tembunge ketoke rada jenes ning pancen nggo pitungan pancen yo apik dienggo mulang reh yo apik. Lah yo kene pancen kaya ngono. Mula nang nganti kowe wani njaluk duwite kawula sing dilumpukke awake dhewe iki oh dosa. Aja nganti uripmu klepetan dosa nek iso. Aja nganti tumindak sing ora sak mestine. Wis, kowe karo aku rekoso mangan, rekoso golek sandang mangan ora apa-apa. Ning sing wigati wong-wong Karang Pradisan sing wis rekoso saka awake dhewe kae kepenak uripe perkara kowe karo aku mengko etungane mburi. Narayana, Narayana mandeg sik. Sesumbar lindu bumi kunceng kumalu dukuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Oh Narayana, mandek sik, aku butuh guneman karo kowe. Iya, ngestaken dawuh kan mas, wonten menapa kok semengko tindakipun kula ngaturaken bekti kula nggih Kang Mas. Yo tak tampa. Bapa sagupa. Aku ngaturake bekti katur ya bapa. Ya tampa. Nadan rada mangkel atiku. Wong kok lek kemlinthi to Narayana, Narayana kekuatanmu iki sepiro? Mangkripiyen. Menika wonten menapa? Aku tak takon karo kowe jujur. Inggih. Geger Widara Kandhang ana menungsa sing wani begal lakune para Narapraja saka Mandralan Sengkapura.
ing padha narik pajak tumuli miloro karo wong-wong Mandura, miloro karo wong-wong kraton lan jaluk baline bondo sing dijaluk saka para kawula. Kowe iya, kowe ngaku ora, kowe apa dudu ngaku wae ndak geger. Ngaku wae sik to, menengo to, kowe iki kok jireh men to. Menengo tak wangsulane, tak dadane perkara iki. Aku wani tumindak, kowe kudu wani ndodo karo lelakon iki. Kowe meneng, ora usah melu wangsulan. Yo. Aku tak lungo apa? Ora usah nang kene wae. Nang kene wae ora usah lungo. Engko melu dikeplaki aku ora. Nyon mampun tenan Mas, panci mekaten leres kula pidhatos dhawuhipun ngagang Mas. Kula ingkang wantun nyegat dhateng Narapraja Mandura. Kabar sing tak tampa tok jatosi ya. Inggih. Tok piloro. Panci mekaten. Dasarmu apa? Karena kula mboten mentala nyumurupi para Narapraja Mandura Sengkapura sami miloro dhateng para kawula tumunten nyuwun pajek ingkang nglangkungi dhateng kekiyatanipun para kawula. Kawula ingkang mboten luput, kawula ingkang sampun meranut pernatan hukum negari Mandura tumuntun dipun peksa uripipun kedah ngaturaken pajak ingkang langkung saking kegiatanipun menika kula mboten mentala. Ora tak takon karo kowe, perkara mentala karo kowe sakarepmu. Nek aku sak takon karo kowe, kowe iki apa? Derajatmu apa? Kula Narayana. Lah iya. Derajate Narayana, anakipun piantun sepuh sinten wingking sampeyan niku. Setan ta kowe. Mbok bapak popi kok piyai sepuh. Aku iki bapakmu. Nggih kula anakipun Demang Sagopa. Bapa Sagopa iki pangkate apa? Namung Demang. Kula nuwun pamunten, namung Demang. Lah tegese kowe ora duwe pemenang, kowe wani karo wong kraton, ora duwe pemenang wani karo Mandura. Kula nuwun pamunten. Menawi lampahipun tiyang kraton Mandura tuwin tiyang Sangkapura menika sae, tuwin boten damel kapitunaning para kawula, kula nderek. Kula mboten bari tumindak kados mekaten menika nang Gandeng. Tumindakipun tiyang Mandura. Priagung Mandura tuwin Priagung Sangkapura menika sampun damel kapitunaning para kawula, kula mboten saged kendel. Kowe ngerti ora? Yen kowe wani karo wong Mandura, wani karo wong Sangkapura kuwi tegese kowe gawe kapitunaning wong Widara Kandang sakiwa tengenipun. Leripun kados pundi? Lho, mesine ngono. Kae sing padha mbok jotosi mengko bali matur karo Ratu Mandura. Yen Widara Kandang kuwi ana menungsa sing wani karo wong kraton. Wekasan Ratu Mandura ngepiake wadyabalane pirang-pirang haksa ini padha ngepung Widara Kandang. Goleki sing jeneng Narayana karo Udawa. Gandeng kowe karo Udawa ndelik tumuli ampiak awor-awor. Wong sak ketemu Widara Kandang dihukum dening wong kraton Mandura. Apa kaya ngono kuwi tumindakmu ora gawe kawitunane wong sak negara Mandura? Ya ngono apa piye? Inggih. Terus omongan. Nek ora kowe sing getak-getak. Aku nyeneni mah disok iwedang panas. Etok-etok kesampluk. Main meneng lah ku omong. Cana kali ora umum. Hei, pitungan. Iyan Ratu Mandura dawa. Widara Kandang diobong. Mesti wae prajurit Mandura padha ngobong Widara Kandang. Yen nganti prajurit Mandura padha ngobong Widara Kandang sing kapitunan sapa aku tak takon. Sing rekoso sapa? Sing rekoso wong pirang-pirang ning kabeh mau saka pokal gawemu. Saka kelakuanmu. Inggih. Piye? Apa kaya ngono ora tok pitung? Apa kaya ngono kuwi dadi wong pinter? Apa kaya ngono kuwi dadi wong sing golek ngelmu? Ning jebul tinemune kowe kurang pitung. Ngelmumu ora ana gunane. Yen kowe ora iso pitung, tuna lan batine nggonmu nglakokake suwi-suwi kok Narayana. Wiwit dina iki nek eneng apa-apa ya sambat karo kakangmu kok krasa. Mboten nginten babar pisan dumugi semanten anggen paduka paring pangandikan Kang Mas. Kula ndodheng kalepatan, luputmu wis kebacut. Tegese kelakuanmu lan apa sing mbok tindakake mau wis ora ana pangapura meneh.
iki mengkaring ngenteni dina sing ditentokake dening Ratu Mandura supaya angupyak Widara Kandhang. Yen perlu gawe geger Widara Kandhang mergo goleki kowe kuwi. Inggih. Wah, kuwi kandhane ngayel kok. Mau ditunggu tuku rokoke malah beres ora ana kahanan kaya ngono. Engko susah dijeli mbakku lho cangkemmu. Eh? Wis susah tak dijeli mbakku lho. Tahu aku. Udah ora celemongan sik. Iya iya. Aja wayah tutuk entong biasa kan. Kula bali anggere nang lagi rembukan penting kok. Celekap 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 ora. Anggepe kaya sing ditanggapke. Omangsane. Ah, mulai saiki kowe kudu ngerti. Aja sok ngina karo wong sing ora duwe ilmu. Hm? Arep aku ora duwe ilmu, arep aku ora golek ilmu kaya sing tok kandhake ning sing jeneng wong kuwi nggunakake pengalaman. Ngono. Nggunakake pengalaman. Pengalaman kuwi uga iso kena kanggo srana gayung ilmu. Nyi. Nyi sagape. Sapa malik piring kae? Tobat tobat. Loro ireng. Wah, bocah kok dolanane pasaran ya kena. Ning ora kok tahu kok dirajangi. Anggo lawuh aku e. Loro ireng iki lak tahune bapakmu. Mong arep kaune bapakmu tak nek tahu ku wis ora gelem. Nah, tahumu wis klenyit. Wis kendel taune. Inggih. Nah ingatan kula nyuwun sabyantiripun Kakang Mas Kokrasana. Lho, lah kok kowe njaluk bae pambyantune Kakang Kokrasana iki? Kowe tegese rusak jajak dosa ngupaya kanca lakonmu sing kebak dosa mau, kowe ngembek karo uripe Kokrasana. Aku ora sagung ngewang karo wong kleru. Aku ora sagung ngewang karo luput. Inggih. Kula kedah kados pundi, ya, Mas? Kula kedah kados pundi? Ngono wae. Nek kowe kowe mundur aku Kokrasana. Wes leh mu nyeneni adimu wes. Engko ndak malah getun adimu, ndak malah kagol atine. Ora diujar-ujari. Ora manut karo wong tuwa. Mesake iki wes kemringet kaya ngene. Wes keweden tenan. Udah wae kok cungar-cungir ngopo? Blet nguyuh, Pak. Ora duwe kecing ana. Kowe iki senengane ora keweden to kowe? Iya. Senengane mulane senengane ora sok melu-melu karo Narayana. Ngandel ora matane. Nguyuhi triplek to kowe. Kok suarane dadadadadadek amarku kowe. Sulak kesusu kowe, Bobo. Dirit ke woy gede tua kok ora dirit ke nanti kok yondas perenjak bopo saku pura gocek kita ngomong kok ya kok saya wangi ngurusi si Udawa kok enek corong aku supaya kabeh selamat. Kowe saiki aja nganti ngrampok begal ngecu karo wong-wong Mandura, wong-wong Sengkapura ya Narayana. Ora kok perkara aku sengit karo kowe ora. Kowe iki anakku sing tak tresnani, anakku sing tak domo-domo. Kowe wis duwe keluputan tumrap Widara Kandhang, mula tebusen. Tebusen keluputanmu srana kowe ninggalke Widara Kandhang. Srana kowe ninggalke Widara Kandhang gayuwa kawruh ngudiya ngelmu aja mati-pati bali nek durung kebak ngelmu sing sumanding ana ing awakmu sing iso mbok gunake kanggo wong sak jagat iki kabeh padha ngerti karo anake Sagopa sing jeneng Narayana.
Udah bawa maju ngapa? Kok ora kompak? Lah wong aku durung cek-cek kok wis suwuk. Mula aku yo manut sikilku bobo. Bener, wong aja. Aja sok percaya karo wong. Kedung jero iso dicajaki atine menungsa sapa sing ngerti. Iya, bobo. Kodawa. Ana dawuhmu apa? Mula wis tak kongkon mangkat to. Narayana itu tutana ya Udawa. Narayana kae opengana. Kae tututana kae wong kendel ning nuwun sewu nek kepengok ing Pancabaya nek nganti adu kasantosan bocah kae iki arang-arang wani gelut. Mula opengana Narayana tekan ngendi wae kae tututana aja nganti lirwa, aja nganti kendho. Ngonmu tan sang openi karo adimu ya utawa njaluk pangestu bapa. Sesumbar Lindo bumi konceng kumalu do kundur gatop ngok lumembak penyokang kumambang dosang Wisnu Batoro kakang Udawa nusul aku dikongkon bapak aku ora negake karo kowe no. Ya wis matur nuwun, Kang. Ning aja ngresula ya, ngresula tegese. Nek lungaku adoh aja ngresula, nek mlakuku ora mandeg aja sambat kesel. Merga tumrapaku wong mlaku, wong lunga adoh kuwi dadi kasutapan, tegese dadi srana nggone laku prihatin. Yo, siap. Nek perlu poso. Waduh, nganggu poso. Loh, mlaku adoh, golek guru sing pancen pinter, sing pancen begik, sing pancen kawruhe iso digunakake. Mula jawaton golek guru, ning kudu ditindingi sepira bobote ngelmu guru sing bakal tak suwitani. Mengko kowe ya melu suwita men entuk ngelmu. Oh iya, iya. Ya wis ning ngono aku nganut karo kowe. Ayo. Mangkat dina iki. Ya. Nelasak telenging wono kae munggah gunung medun jurang yang perlu turut pinggir segoro ya, gue pancing disan wong topo itu rasa so aneh-aneh tuh pindah itu anteng meneng ya, wis manut ya, mangkat saiki ya, tak tutke noreng